Katri kumulung mangrempak ing wadya. Makire ronanggono. Ronanggono. Iki sing jenenge Gatotkaca. Iya dasar nyoto kowe sapa? Sasrawindu. Wadah. Iki klilipe wa Prabu Mandura. Manuta tak tugel kulo. Babu. Durung-durung wis nantangan ugel kulo. Kowe aja ono ngarepan Baladewa bakal tak cekel. Ora kena melu-melu awit iki dudu urusanmu Gatotkaca. Kowe kelakon ngepok kancane Koko Prabu yen iso nglindhingke sirahe Gatotkaca. Wadah. Adil kekendelan ditakon sandak gigit pedot kuping mrene aku bersiramu. Kamu ampun mangayoni Gatotkaca. Kula ngertos panjenengan pancakara kain Gatotkaca kok isine ming melas tok. Sampeyan dibruk-brukke. Gatotkaca bayi wisure kok tandange ngilani. Ajeng bayi nika tumrap pangolah ilmu pun mumpuni kok. Nika murid seta kok. Kowe iki aja melu rene lung. Anggrene mengang ngumukke. Lho nyatane kok. Anak kuwi menang karo Gatotkaca padha karo iso ngemperi jagat kuwi yakin Kang. Ayo. Nika nek pun tiwi krama badan sekujuri dadi wesi kabeh. Iya bener to kok leres. Panjen menika duwi aji pengawak brojo pun tau dijenang teng kawah Candra di muka jaman di dadeke jago ngalake Prabu Percana sing jenang dewa kepripun sampean niku nika ora otote ra diganti kawat balunge niku wesi kabeh nggih komplit rambute kawat lembut idepe niki dom mulane dhek niku ora tau yasa dom mergo idepe dom sikut petel driji gunting dengkul paron delamaan pacul tungkak pukul besi wudel plempem
wis tau mbiyak budhele Gatotkaca. Ya lek ure urung ya urung ning saka pangiraku ngono kuwi. Wis aja kuwatir Togok bakal tak tibali kemandenku. Gatotkaca ketiban siung kencana kuat nampani aku tak trimo nyembah dalamane Gatotkaca ngatos-atos. Sampane wong tuwa kok seneng gelut iki lare. Kowe wani ya dene wong dadi lara kok ora wani ya. Kuwi ngapa kuwi? Pencak mah kaya entok mlaku kok ngono. Lor jembar kidul jembar wetan kulon jembar kok dadi kowe ngeblegi aku. Wong tiba kira iso milih nggon. Iso milih nggon aku milih nggon sing mendut-mendut. Lah ngerti nek arep ana wong tiba kok mau ngalih. Bareng keblegan muring-muring. Tinju ya tinju. Wong lambene kok boyo kok ngono tinju-tinju. Wei gancur kangkang-kangkang meneh. Ada kabar apa? Kabar apa kabar? Tunggal dene ora ngerti gelut karo kakang ne mah kabar apa. Ora patut banget Gatotkaca tandangi ngiring-ngiringake. Aku diburuk-burukke Togok kula weruh niku. Angger go munggah culke buk, go munggah culke buk. Rambah ping pitu mau nonton ngantek remuk-remuk awak sampean. Duncalke metu nduwe Durna cangking sisan duncalke ser. Ngliwati aku ya dibopong duncalke pas dadane Durna. Pas dadane Durna. Pancen tok paske. Ya ora pancen pas dhewe. Arang wis ukurane, ukurane. Ana wong tiba kok nganggo ukuran ngene ora wong bener. Rekarekane bilung ora. Pun saniki nek gugu kula, ampun sampeyan sing maju sinuwun. Durna mawon mangajokke sisan. Heeh, men remuk. Trembilung iki nek omong-omongan ora. Pendhita kuwi ora kena perang. Ya padine ora wani kuwi. Ampun menggali kuwates paman Durna, kula sagah nyepeng Gatotkaca. Lenggah pengeran mangke kula cepengi Gatotkaca. Ngatos-atos nggih, dimenang-menangke nggih. Isin kula punya rasa mateni Gatotkaca lan Baladewa.
Togok semingir. Iya. Gusti Mar maju meneh. Sampeyan niku mboten sah kokean umo. Kula pun bola bali ngalami ngetutake ratu musuh karo Gatotkaca niku bali tanpa nggawa sirah. Mergane duntir kali Gatotkaca. Yen ngamuk nguntir, nggih, mongko ora mandang enom, ora mandang tuwa anger ketok untir. Mungsuh wong 2000, 3000 mak Gatotkaca maju mboten sah dadak nganggo kerengan terus ming saut cetil, saut cetil, saut cetil, wong pirang-pirang ilang kabeh sirahe. Ha kok sampean kok wani-wanine? Hoi, ora peduli. Lho kula niki elek-elek, aku ngerti. Wis wong tuwa gedhe. Wis nalar rasa diulang. Ayo mundur. Nun. Mundur. Oh nggih, mundur. Ora kena diman ya mongso bocah. Gatotkaca senajan kuwi bisa menang karo kok jetakon dosa. Ketiban pusakaku Kanjeng Kiai Kemlandingan Putih rampung nyawamu. Tanggih teko mangkono kutapa. Dayane pusaka jemparing Kemlandingan Putih kalamun tawus dilepasaken salah gedaden dadi rante. Gusanaden Gatotkaca gegubet rante saka dayane Kemlandingan Putih saknalika dadi bandan amruk ana peperangan. Sirna den yo manis ong wadanani ro layu kumel ku cemranyo amratani marang sariranipun meles den nyolu tiro kawang-wang gegono bang sumirat oh. Aduh kepunden Kulawa Prabu pecah ingkang putra wonten peperangan mboten nginten bilih kula dados bandan wa Prabu Rama Werkudara Waji Ngamarta lan paman Janaka
kula trimi dangetaken pawarta ingkang putra pecah wonten peperangan. Diajeng pergiwa ora mangerti alang ujure wong lanang. Pun kakang mati krana labu negara ora liwat sak pungkurku sing setitik sing tememen anggonmu gegulang marang putramu. Mati aku. Jagat Dewa Bathara Paman Durna. Kula nggih. Gatutkaca sambatipun gelendang-gelendeng. Sesambat dumateng para sesepuhipun, jalaran sampun wis saged gulawat kridanipun Gatutkaca ical. Nah, syukur, syukur. Pun niku jalukane wong niku anger mrengkel nggih ngoten. Ora ngerti dikalahi. Ora ngerti kowe nek aku kemau ngalah. Ning kowe miloro karo aku kuwat apa ora? Aku keduwung tok pateni aja nganti aku tok gawe wirang. Sosro Windu. Prayoginipun kados pundi Paman Durna? Pun saniki prayoginipun Gatutkaca lebokke pakunjaran men. Dikunjara rasa dipakani ora rasa diombeni men mati ngenes. Ucap prajurit, lo, ojo kelayatan Gatutkaca lebokke pakunjaran keraton Ngastina. Sediko, lo. Aturaken kedrawasan Kanjeng Rama. Iki kaya wisata mlayu-mlayu. Iyi. Apa sebabe kok dadi kowe tawang-tawang tangis? Ingkang putra kadang kula Dimas Gatutkaca pakit kapikuting ayuda wonten ing Surmadi Logotan Suwawa. Kenging kemandhenipun Prabu Sasrawindu sampun genjah wonten negari Manduru. Kados pundi menika mangke badhe dipun pejahi kang putra kadang kula Dimas Gatutkaca Kanjeng Rama. Kok parat ora patut banget. Kok kaya lanang Dewi Sasrawindu ora gelem ngluwari anak kula ning Gatutkaca gantul kula. Katon mangadeg trinenggalanira kumulung katon risang kang mangamu punggung ngrempak bala 3000 mangelingana patine risang kangsa dewa. Ing
iki Prabu Baladewa. Iyo dasarnya toko sing jenenge Ungka Angkik Sasrawindu. Ora tede ngaling-aling kuwi nyekel gegaman. Ayo gelem ngluwari anakku Gatotkaca ora. Gatotkaca ora bisa luar sangka ing bebaya. Aja takon dosa ilange Gatotkaca kudu bareng karo nyawane Sasrawindu. Saiki Baladewa mengare manuto. Kowe arepa budi tak sembadani bonggo tak rampungi. Jalaran Baladewa kuwi kelilipku, kowe wani nyirnake pepundenku Prabu Kangsadewa. Wong tuwa kang mutangake aku kang wajib nagih genti aku kang bakal nugel gulune Baladewa. Kepiye? Kowe mau muni piye? Arep nugel gulune Baladewa. Kowe iso mutung nenggolo aku rumangsa tobat karo Sasrawindu. Budi sembah dari bongo tak ramah. Aja minggat. Tanduk kowe ya penyakit. Oh ampun gerune suriyen penemban. Wong kene iki lewedi-wedi temenan. Waduh wis. Kuwi wit mau kok dadi aku kok rumangsa ketoyong-toyong. Ditutke seprana seprene kok tanpa ana paedahe. Mati ro mati ya. Mau deret-deret sengkuni iki malah didak-idak karo Den Mas Togok. Ya ora jarak kok. Ora jarak karo jarak padha wae. Baladewa nyekel pusaka nenggala mongko mbebayani. Yen kula ora mlayu kena kecoblos nenggala weteng kula ora bareng karo cate nyawa kula sampean kok maido. Mlayu ngalor tutke. Petuke sekolor balik kidul nabrak aku. Nyatane petuk saka kidul balik ngalor nubruk aku meneh. Anak kepethuk Baladewa mono nunjang ora patek keloro bareng weruh kodhok. Kaya nunjang. Lah tak kira nek Baladewa. Yah, Baladewa kok nyenil semono ngene ora. Pancenan ngidak aku ora ana. Wis wiwit dina iki kowe aja bareng aku perpisahan. Kowe mlaku ndono, aku mlaku rono. Tak midak meneh. Yung-yung iki jalukane wong angger gawe. Cilakane wong ya kaya ngono kuwi. Wis bareng karo sing jenenge Togok. Suwasuwi kok sarwa nglarani. Oh. Yes dijroning kawaskitan ing rorisang Senopati. Sumung-sumung tekaping wardaya ingkang paman pulang nggih.
upami kula menika mboten tebih kalian Baladewa kesinggol pusakanipun Baladewa kula kinten mbebayani. Menapa kelampah panjenengan badhe kepikut kalian Baladewa? Mboten saged mikut Baladewa. Wirai jagat ngantos kula kawon ngenali Indra Mandura. Syukur ya, syukur. Pun. Dayani. Sing prayo ngati-ati, Baladewa kurang kawas kita mau lepasi kemelandingan putih dadi Banten. Gawe wirang sosro windu aku gedung patenono Yayi Kresna kuwi kula pawarta pun kakang kecekel dening bebaya Yayi wis sambat to karo adimu Bathara Kresna wis arepa sambat ya mati ora ya mati pokoke mengkare mati karo mati ngono Baladewa. Kowe ngoyak togok sing dadi korban aku. Gatotkaca merwasa Gusti apa gustine togok ya sing dadi korban aku. Ora wurung sing gawe memolo ket mau ming kowe. Wektu iki kowe genti tak dadekke korban. Rasane kuwi wong ki anggere tunduk karo Durna kok ngono kuwi rasane. Paman, menapa prayogipun pejai sak menika kemawon? Ampun geru nggih, ampun geru. Disiksa dhisik, disiksa dhisik. Dilebokke paku jalan kados Gatotkaca menika wau. Dalaran menika yang dipun sirnaken wonten ingkang dados kekiyatanipun Baladewa. Mila aturipun ing bapa ampun kesesa, dalaran Baladewa tesih wonten kekiyatanipun. Ibu cah prajurit, kula kula. Baladewa lebono paku jalan warna Gatotkaca. Sedikit-sedikit. Bandiro kumitir kaki ping samirono ngelingono traing kang minulya ing keparenga kula nyuwun prisa won ngarsanipun paman Durna gandeng pian ngitu paman ngendikaken
bilih Baladewa menika wonten kekiyatanipun lajeng menapa ingkangge kasantosanipun Baladewa. Ingkang dipun sambati menika wau ingin dados kekiyatanipun Bathara Kresna. Jalaran Kresna menika kewajiban murba masesa dhateng para kadang-kadang ngamarta kanthi kiyatan pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Upami Baladewa pun pejahi kedengangan dining Bathara Kresna tentu saged wilya jati jati teman wilya. Ulayan ngaten prayogini pun kula ndatengi wonten Praja Ndrawati. Kresna badhe kula cepeng babar pisan jer menika ugi kelebet kegiatanipun para kadang amarta iki kapetang kegiatanipun Baladewa. Oh iya pancen leres. Nanging dadosno kawiningan yen panjenengan menika mangke manjing pun Praja Ndrawati pinanggih kumplang. Kula midhangetaken pawarta keng raka rikala wis tinggil dinaturata ngendikaaken bilih para kadang amarta badhe ngudi wayu bilih para kadang amarta badhe ngudi wayu kemenangan Brontayuda ingkang tumandang Bathara Kresna. Sak menika kula mirengaken pawarta wau tapanipun Kresna wonten ing Wukir Kencana. Pun padosi wonten Wukir Kencana kemawon. Anggenipun tapa dijugaraken. Yen tapa turu digugah. Ora gelem tangi kon ngalih. Yen tapa meneng kudu dijugarke supaya gelem dijak guneman. Ingin maksudipun Brontayuda panjenengan kedah saged rembakan supaya diwurungake. Menapa Kresna gadhah wewenang Brontayuda? Gadhah nggih. Yen Kresna ora gelem murungake Brontayuda dikemlandingan sisan men dadi bandan. Mangke jur kembang jaya kusuma senjata cakra dirampas. Kresnane pateni. Lho, nggih napa mboten dicuni? Oh, nggih. Nek kena nek nang nek mengarang ngoten niku mon nggih saged mawon nanging tumraping lalakon niku durung ditandangi niku ampun geru nyek dipesthekake niku wong niku jeneng bedhekan. Nek mesti mati nih Kresna. Wah syukur. Yayi Prabu Ludramuka kula kawu Prabu Adya balmu kabeh didhawuhi. Aja nganti kelayatan yayi tak percaya munggah Wukir Kencana jajal bukteno Kresna nang kono para ngestakaken dawuh. Lajeng tindakipun Koko Prabu tak odol sanga kaduan Yayi sedika Koko Prabu monggo pamandhur kula gerakaken nggih. Sukmo katon larut raga kang gumilang ilang om ilding gone ing sukmo upayanan swarga kang minulya kanthi laku kang utama sukmamu kulawan raga katon dedincing
wandraning lir kanggeng kulawan lumut. Aduh, pepunden kula Rama. Panjenengan sedo labet dumateng para pepunden kula ngamarta. Panjenengan sedo krana dipunancam dening bebaya Prabu Sasrawindu. Sesarengan kangge putra kadang kula Dimas Gatutkaca Udewa arep nemu lelakon apa kowe Sasrawindu. Ing atase pepunden Kanjeng Rama tanpa ana sasmita apa-apa kok dadi nemu tumindak lan lakon kang ora becik kaya mengkene. Ora ngira yen negara Mandura bakal dadi karangabang. Ibu ngaturaken kawuningan. Kanjeng Rama sedha wonten paprangan Kanjeng Ibu kula turi ngungsi saking Praja Mandura kewala. Sing maruto mangkyang kumlebeting dwaja seru Rasto kayu kaprapal ron mawuran jraing ngebumi ron mawur katyo pangin
kiloan biar sumabar. Wis bablas lumiyatiro wadyabala ing Sengkapura. Sawunya Prabu Sasrawindu bisa mikut Raden Gatutkaca ngristan astan lo Prabu Baladewa. Sanalika para wadyabala Kurawa mundur sangka ing barisan. Saengga Sang Adipati Karna kondur wonten ing awangga datan wentala amrisa marang kawontenan. Para wadyabala ing Sengkapura nglestantunaken nggih saksana minggah ing arga kangaran pertapan Ukir Kencana. Tumurning jurang pirurang itang marang bebaya margi kacaran Kang Den Ulati Panitipta enggal binanggih marang Wong Agung Purwati Prabu Sri Bathara Kresna. Senajan to wanci dalu persasat sambung obor katon lumintir lakuning Purwadyabala nrajang kono berjaten kumrasak lir wreksa kinteki. Wreksa wis ngarani wana berjaten kinteki udan udan nrajang berjaten kumrasang Purwadyabala. Pating glebyar pating clorot laku ning Purwadyabala kang sami ngampil pepadang. Kalamunta dinuwi sangka pucang arga pindha werdu angga sasra. Werdu ngarani kewan lintah angga banyu sasra wilangan sewu kaya lintah sewu nebo wonten ing banyu kumelaping pepadang kang manjing wana. Gentiyo kang winursita hanto kang pinuju wonten madyaning wonadri dumunung ing dedalan kocapa ingkang samya lenggah wonten ing Pakuwon. Arga iya kangaran ing pertapan Ukir Kencana. Wonten peperenging arga Pakuwoning Purwadyabala Nurwati ingkang minangka dadi pangarsaning prajurit Sang Wiku Begawan Mayangkara. Ingkang prasasat gandheng asta marang ingkang rayi Raden Setyaki sumrambahing Purwadyabala. Thank you.
pindo kumbang sepo madu sarining tawang. Gegentio kang winursita punika warnaniro ing peperenging arga pertapan ukir kencana ingkang minangka dadi pakuwaning para senopati Dwarawati. Senajan to kono wujude mung pakuwon, kaprabban marang daya panguasaning pertapan Wukir Kencana temah gawat kaliwat-liwat kewingit kepati-pati. Persasat satu moro satu mati jalmo moro keplanyu. Yen dalu katon genyong langut, yen rino katon genyong sepen. Patut kalamun to papan iku kinaryo genturaken marang tetegi. Kejaba mung swaraning kutu-kutu walang atogo ingkeng mapan wontering garumbul sinaringan tumetesing tirta sangka puncaing Wukir. Kalam untuk kapiarso amawai trenyuh kang samyomi jangetaken wanci bangun gagat raino kapireng suraning kukilo kang samyo macar buwan sinarengan ceki kering ayam wono. Pasang rakiting pertapan menggerakkan argo ingin langkung agengan anakan jurang ingkang langkung lebet ngiringakan wono genggeng gung liwang liwung ngajengakan pakuan tuin pelataran ingkang sak cukup wiyar. Madian ing pelataran pinacak kelanganan mandiro ingin aran Cendono Sari ingin ageng yuro gangsal perangkul. Iku minongkot tertondo poro kawulo kanan kiring pertapan cilik ketiban godongi gede nganti gegugrugan pentile gambarakan kalam untuk bakal wuh kanu grahani kota poing katoning ningkat jajalabi neng nengkat yargo sang wiku ing kendali sodo ingang pepara begawan anuman yursi mayang koro pandito kawus putus munggu ing kawruh
Rikala semono iku Senopati Pancawati. Menapa dene ingkang rayi Sentana Ndrawati Raden Setyaki ya Raden Wresniwiro ya sungang singomulang jaya.